Iya. Wis mending. Enak iki lek 20 meter. 20 meter ya enak lho iki. Yo, mending ya. Diomongi. Wes, proyeknya dipoto. Oh, proyeknya wong menuing teko kuwono kae. Sampean. Wes, kirim. Mending. Aku ora nanti data. Entek dataku. Dalang lemu ngono. Datane entek. Heh. Jadi SMS-nya ngaku kok tak kirim. Dan nomormu duwe. Lali aku ki, Kang. Lali nomere. Wong kadang ganti HP wis. Jan mending. Iki sak tahapan nah acarane. Lah digane boluna ya sero Pak men. Kayak yo. Wah. Grup tukang ngarit yo. Membersih. Iya. Kayaknya nanti kayak nerem marane. Iya. Weh, iya peda ning kono dhisik, iso mulai dhisik kono. Lho bolo. Perjuangan ya. Jan. Uhuhuy. Terima kasih matur semuanya ya, seteguh kekompakan para teman-teman tukang ngarit dan tukang ngalas ini.